kalau konsolyo. Nggih, mboten samedal ke kalangan. Nek wong mengke enten sing ngurusi piyambak, sinten sing gawe bong, tetep ganti biaya. Bersih disuwun kali bago. Heeh, ketok areke ketok. Yo. Waroko Otro Kaloko Jaya iya Buddha Ya asik Heya Yo Hae Kaya ngono jas Hae Ayo ngono asik Buddha ngono ya kok cocok tak karo pakku iki iso tanggapan bareng Pak kita Mas asik amplopnya dientek ini lho kok udan deras mandunge campur badut aku ngiyup neng ngeper pasar gunung mlebu pasar jarene tuku tahu mek sedina tak ateni kok ra metu tak laboni pasar wis katon sepi piye ceritane kuwi bakul ji wis ditutupi bocah ra metu tak goleki heeh neng lare pasar sapi terus kepiye jebul pacaraku asik digondol blatik sapi lah tenan to pacarku ilang ilang dia jero pasar gunung pasar gunung tolong aku ngono lho aduh pacar sing piye kok lunyu kok ya weruh pacar kaya siluman pacarku ilang jero pasar gunung sayang jebule kok malah hujan mbak menawa kuwi dudu jodohku Pak golek pacar ki elek-elek anae aku kapok duwe pacar ayu pasar ngono kang dadi saksi bisu iso golek pacar genjek Pak wo kuwi pacarku ilang gara-gara tuku tahu yo asik wah yo Ayo. Maling.
bareng gelak oleh kahilangan Suraya Sinepato dandang ngangori. Pejele minangka madya kula Prabu Singa Barung. Oh. Wah. Ya. Adikku, ayo maju semono ya nek ingkang semono Kakang Prabu Singa Barung. Ana kidung kang remaja wengi teko ayo luput ing lara luput bilae kabeh jin setan datang turun penelohan lan ono wadi miwa panggawe guna ne wong alopo kani atmatirta paling ado kanono marang mriwa mame tupat sirna ao eo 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 ayo ora maju bisa lambane atiku semioan tulodo teeng muni ceritane yeah
swada beban ihipo hao eo napasku nabi hangi salin we urung kowe banget nabi Yakub pamirsa ning wang Yusuf ing rupaku ayo ngono awas Nabi Dawud suaraku Kanjeng Sulaiman Rasoten Mami Nabi Ibrahim nyowo ing botu yo sayo sing rukun oyo Babindo lekulen ing wang ketekake Abu Bakar Umar sing balong Babindo Usman ae lamun sira engge guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kang ruweng kungkung kang ibadah kang wirangi yo sokorantuk wong tapa ingkang bosan mongko yo kan pikir apa wehing liyan iku pantasira ora ana kaki hartaning kawruh yo yo Amo desa melodo ayo lokane ganti kepala maju leno padha men sampir ki bunda yo
Leno mantel melesat sambil ibunda. Lele pak mangan aku iwak mentah. Ayo nih sopo wana-wana ngadang lelaku bu. Leno mantel melesat sambil ibunda. Obat api kegem lundung sirahmu wah. Yo. Ayo, ojo, wanawan yang ada lelaku gue. Leno mater mesat sambil ibunda obat apit he. Prabu Singoparo. Oi! Oh! Sikat! Lo, hei! Hei! Ayo! Hei! Lo! Kaulo sun dari Gru Putra Kalapa Joyo. Nggih, mboten samedal nggih kalangan. Niku mengke enten sing ngurusi piyambak, sinten sing gawe bok tetep ganti biaya. Bersih disuwun kali bago. Ketok areke ketok. Tolong Bapak yang diamankan dari kru, dari krunya pun diamankan ini. Sing gawe penonton itu pun akan sing ngurusi piyambak. Terima kasih saking penyerepan Bapak tim keamanan, baik menika saking penyerepan Bapak Kapolsek, iki penyerepan Bapak Koramil ingkang ampun sigap akhir penangani. Nyatane pun rerem pun adem, matur nuwun alhamdulillah. Tolong bisa dikondisikan dari para pembarong. Aja. Selamatan dhisik wae. Nggih, niki kula suwun para wadyabala, nggih menika wonten tumpeng pamungkas. Niki wau ingkang pun kasadiaken wonten satunggal palagan saking panjenenganipun Bapak
menika mujudake pementasan menika Putra Kalokajaya. Ya, nggih, monggo ayo pembaronge kita kepung. Sing nek nok saweran gak apa-apa ditokne, nek saweran monggo. Lah, aku saweran iku. Pripun Bapak? Mun siap niku teng ajeng. Nggih. Nuwun dumateng panjenenganipun para pamirsa, nggih. Kula minangka talang atur saking panjenenganipun Mas Bowo menika ketuanipun Putra Kalokajaya sekaligus merangkap kasut dusun Kalibago. Agen kula peparing panglipun warga masyarakat Kalibago lan Tondokpuro wiwit injing kantos santen ing mbok bilih kirang pas kirang trep mungging warga masyarakat Kalibago lan Tondokpuro. Kula sak rombongan nyuwun agung sesamudra pangasami dumateng panjenengan sedaya. Ayo ing kanthi kawontenan tumpeng pamungkas minangkani pamungkas atur kawula sak kanca sak rombongan ugi ngemantane memuji wonten saking Gusti. Sak bibaripun siang menika pentas wonten Kalibago kajeng sakwingipun Putra Kalokajaya tansah pinarengana rahayune kelarisan tetep jaya jaya sramenya minangka jangkepe atur kawula minangka memuji wonten saking Gusti mugi ing punapa ngandhut panjenengan apa-apa ugi warga Kalibago lan Tondokpuro wonten saking Gusti tansah kina bulan. Ayo nduk kene nduk kita iringi kanthi selawat la sumangga. Soleh kumpul ana kabeh papat wonten ira betah luwe wonten ira betah luwe kabeh limo tiker wengi suwe salah sawijine sapa bisa ngalah kondi Indonesia Allah Gusti Allah ijazah
Gusti Allah ngijabahi. Yo Insya Allah Gusti Allah ngijabahi. Badi sopran sih, iya so. Ayo deh dok, aura langsung baik. Coba dadi aku tulung bukan tipu kurang apa aku nuruti karepmu tekane sliramu ninggal aku opo pancen wis karise aku kudu kaya ngene kowe madha tresno ninggalake rasa kowe tega gawe aku lara takoni pancen aku salah takoni aku mung gawe susah kabeh mau dudu karepku nanging takdirku lara Let's go. kahanan sing tak tampa lila aku lila kowe nyanding wong liya Sing sih. cepet dadi aku tulung bukaan hatimu kurang apa aku nuruti karepmu Iki teko rombongan Joshua dari Jalmo Prono. Ya. Terima kasih Rawi. Sukses selalu. Hati-hati lo ya. Joshua, amplopku pengen wis goneng ya. Amplop keselamatan Joshua, kesuksesan. Allahumma. Baik, monggo sugeng tindak. Kowe medho tresno ninggalake rasa kowe tega gawe aku lara takoni pancen aku salah takoni aku mung gawe susah kabeh mau dudu karepku Yo. nanging takdirku lara aku lara nampa kahanan sing
Azul. Ayen kelingan liramu wong maneh kaya rinocet rasa atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa semono sliramu nate prastya bunga susah kandilo mula aku ora ngira yen sliramu lunga ninggal krama mulai karo priya liya jajane iki mau salah sapa kok nganti sliramu mekan akeh tresno ora nyono hatiku uga ora kira saikine uripku banget nelongso yen kelingan barang sliramu wong bagus saore kaya rino citra-cit jroning atiku masih bersama Jordan Audio Sound System Cepat piyen-piyene aku katon apa saikine aku iki katon apa desamono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila mula aku ora ngira